Pamane iki mano. Terus aja cekel tenan lho nek plengakan iki. Iki maksudnya piye plengakan? Cekel set, calake langsung disebul set, dipati rasa, disuntik jus. Sing disuntik bagian ngendi? Ya pucuke neh. Pucuke iki ndi iki? Iya ya pucuk iki lho. Iki lho Dik, biyen Hati-hati piye? Hati-hati. Wen ya. Ayo, jus. Ya, kisar terus, terus kono kuwi sing marake nganu mati, ayo. Wis ketoprak sik. Leren aku tak ning kiwan aku. Nek apa? Ngapa kuwi? Lah Sekti Mandraguna nek kono sing diungkret ya kalah le, Bro. Saiki ya wis ora iso Balik. Kuwalik. Balik terus aja. diteke. Wes ngono. Bocah kok rewel mbah. Ora seneng nek aku makmur iki to. Mboten kalian kula. Mbak, sak menika ngagem jilbab menika nggih, nika karena nggih sapa sing ngaturi Mbak katuran pakai hijab oke. Wong niku pun mboten mungkin pangling kalih sampeyan Mbak Tatin. Lah ngapa? Pokoke titikane angger bunder mbleguk genah sampeyan ngono lho. Maksud lah. Yo. Bunder. Aku ki sak meniki ki ora bunder lho, Mas. Lah apa nek ora bunder? Niki ya persegi ngono. Persegi kok ngoten niku lho. Jenengan ki nek mayang ki ora ngono kuwi saru ketok pupune lho. Iso oh iya iki. Ya. Cokoti kewanake banget ya Mbak mriki Mbak. Tak yo kudune nganggo kathok ngono lho, Mas. Jenengan nganggo kathok ora? Nganggo. Kathok cilik. Yo kathok gede kathok cilik nganggo kabeh iki. Nganggo kabeh. Kok nganti ketok pupune. Nggih menika mau sakdanipun sampun dipun titipi kalian ingkang napa menika? Kagungan kersa. Kang kagungan kersa menika sampun wonten titipan kagem panjenengan monggo. Oh, niki napa Mbak Tatin? Dipun maos nggih mawon. Oh, nggih. Wah. Iki ana layang tak macane sik ya. Tak macane piye ta? Tak wacane, Mas. Lah monggo nek arep diwaca banget ta. Niki lho. Lho, piye to, Mas? Loh, lah nggih niki ana layang tak macane sik. Ora dimacane diwaca. Tak waca. Lah iki lho diwaca kok dadak ora. Oh, macane ngoten niku kanca-kanca para sedulur Mbak Tatin niku sampun sepuh iki aja suda rungon. Maksudnya gini ana layang kuwi jenengan dimacane iki kleru diwaca. Tak wacane ngono lho, Mas. Oh ya wis berarti sing bener dibaca ngono ya. Dibaca ya. Sak karepmu. Nek arep ngakali wong tuwa kowe, ha? Mboten wantun lho sampean jan wis. Wah, iki neng tibane. Dibaca cepet. Heeh. Iki wacane sidu. Lho, rek. Oh, kualik, sorry. Kuwi mereke kertas, Mas. Heeh, Mbak. Iki yang punya hajat nyuwun pamundutan setunggal caping Gunung Jengleng podang kuning kembang rawe lali janjine ke Bekas Moro suci deman ninggal katresnan pepeling Roro Jonggrang lintang Asmoro. Lah nika wonten 10 cacahe panyuwunan. Aku ya kaget lho, Mas. Kan Mbak Tatin menika kang kagungan dalem nyuwun lagu onje mangga pundi Bu aku ngono to. Mboten tak buka. Lho, iki kok siji tengah 10 kok pamundutan kabeh aku ngono. Mbok tembas kaset mawon Bu aku ngono. Mboten iki mergo saking remene saking seneng wah kuwi Mbak Tatin arep rene ngoten niku lho. Lah ning nek 10 iki ora ngerti bengoren le nembang, Mas. Mboten Mbak Tatin. Nggih. Niki suarane sampean sing diantu-antu sing tunggu. Kaya ngapa to? Tatin sing kondang ning YouTube kae lho ngono. Ngono. Ngerti tunjukkan bakat sampean ngoten lho. Oh ngono. Lah aku nembangnya apa? Di antara itu atau bagaimana? Podang kuning. Oh, podang kuning. Nggih, Oh, wah, nggih. podang Menika nggih sampun wonten tindih rokok 2 bersama Rokok 2 kalian bersama uang Arto, 100.000 nggih. nggih. Matur sembah nuwun ingkang sampun peparing mugi berkalan barokah. Amin, nggih. amin. Monggo Bapak Ibu menawi badhe napa nyuwun lagu angsal mawon nggih. Syaratnya nggih ngeten niku sampun wonten contone. Napa syaratipun Mbak? Contone kuwi lho, Mas. Nulis surat. Nulis nyuwun lagu tek terus dileboni apa ngono to Mas. Murah mboten. Ya biasane nek wong mriki niki anu nek dikandani iki sok ngeyel dadi niki dadi tetep dipenging kanca ngenehi tetep ngenehi. Oh ngono. Saking lumane. Mas aku kok kepengin mlayu rono ya Mas. Lah nyapa kok mlayu? Lah kae wis dikentongi tok. Oh engko dhewe ngenteni. Iki ceritane napa? Sayange sampean Om Jolang iki kejebak macet wong bingung dalane wonge.
Kabari aku iki. Nggih mboten napa-napa kantenan jenenge kahanan menika nggih Lah, nggih. harap dimaklumi nggih Mas. Nggih, Mengki rak nggih, yo nggih. tekan kene ya. Ini Mbak Tatin gandeng sing nembang sampean aku ora wani piye-piye karo iki sing dadi tindihe. Ah niku mengki mang ditinggal mriku mawon mbak menawa mengko nggawa kanca ra ya Mboten Mang lumayan. Dorien. Oh, lah piye? Nggih, Mang Lah Dorien. tapi aku ora udut iki Mas. Mboten Mang Dorien. Oh, terus Ning Mbak Tatin wonten cerita. ceritane apa Mas? Wingi niku pas kula nonton wayangan. Nggih ngoten niku, dalange entuk surat eneng tindih rokok karo duwite. Heeh. Digawa karo bintang tamu. Heeh. Sesuk bintang tamu kecelakaan. Kuwi wong endi? Ning Kudus. Nek Kudus ta, nek nang Yojo aman kok Mas. Nggawa duit kangen iki nek nang Yojo iki aman Mas. Iso wae. Nek nang Kudus ta, Oh, nang ning Yojo Kudus. aman Mas. Kudune malah kudu dikekke nek nang Yojo. Dadi ngono ya. ana dalang ya wong ngono kuwi malah sing cilaka kok berdoane aja sing nguteni ya. Ora Selamat-selamat guyon, kabeh guyon. ya. Amin, amin, amin. Nggih. Nggih, ngaturke podang kuning kagem para sedaya-sedaya ingkang sampun rawuh, Mbak Tatin. Menika podang kuning rumiyin nggih Pak Bu nggih. Menika wilujeng dahar ingkang sami dahar nggih. Ingkang dereng nggih nenggo nggih. Mangke mangke nenggo gilirane dereng dipun antri-antri dulu. Lah sampean pun apa dereng? Wau sampun wonten mrika. Oh, nggih. Sampun maem salak barang Mas. Oh, salak barang, nggih. iya. Nenek maem ketoke hurung Mas aku. Engko bar niki kok ora. Sidan kok tak mikir mangan barang. Lah jenengan dadak takon. Basa-basi apa piye ora ora. Ya ora. Nek urung ya urung kok. Bab panganan ki energi kok ya Mbak ya. Wis ketok pokoke nangger pacakane plilak-plilik mencerang-mencering kuwi luwe berarti. Nggih menika ngagem bawa Mas awan. Lho ngagem. Lah niku sing ditenteni dianti-anti Oke. karo Kyai mriki. Alah aku pengen melayu. Kayak lagi diperkosa apa ya Mas? Kok bengok-bengok. Au ngono. Kok kena ya wayangan dhewe apa ketoprakan dhewe ya Bu? Bambangane sik bingung dalane mau apa. Nadyan wujud temong paksi. Sampeyan mriki nitih napa, Mbak Tatin? Gini teh kendaraan loh Mas. Jam pinten le budal? Jam 11. Kejebak macet mboten? Boten alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wes, pokoknya Jenengan bagus. boten ngamperke kok. Mboten kuwi ado. Ya kan paling ora padha-padha rembang ki, Bu. Mbak monggo pinarak ngono mangun-mangune iki. Kula niki ya diampirke. Lah, Kali Pak Sigit niku lho ya diampirke. Perlu Walet, tamu ya. ngampirke. Jan wis mengke biar tenan. aku sarep mangap lho, Mas. Kamu diam dulu ya. Oke, baik. Halus manis nengsa Wah, jan wis nadyan to sampean ki ya rodok berumur ya to nek bandingke aku ning ngecek kowe arep nek aku tuwa. nggih ora ana iso ngomong tuwa sapa wong berumur kok tuwa. Lah ya Nek muni. sampean ngrasa dhewe ya ora berumur iki apa-apa. mbok ngomong wae krajan jenengan wis tuwa ngono. Ya ora Tak jenenge kalang-kalangan. Sajan sampean wis tuwa gitu. Dewasa. Yuh dewasa Lah ya aku wis yuh. dewasa ngono lho. Nek ora ya sepuh. Nadyan to sampean pun sesepuh. Wis masih sepuh mah kaya ngapa piye? Sendal ora danyang to sampean. Ya? Sendal ora danyang to. Jangan nyucup bun-bunanmu kene. Aja ning wah gumun aku, Nduk. Ngopo? Suarane sik elok, energine sik bergas. Ha iya. Niku jane rumuse napa to, Mbak? Sampeyan iso koyo bacutan pirang-pirang dulu sik awake sik fit niku lho. Sing penting iki bubuk, Mas. Lho bubuk. Bubuk. Dadi jenengan bengi mayang, esuk iki kudu bubuk sing tenanan. Oh. Ora bengi mayang kok esuk mblayang ngono ya. Ora. Kulino mblayang ta mesti? Lho. Aja ditakoni. Genah kulino. Nek mblayange karo bapakmu ora? Lah genah nek niku. Ha iya. Ini ki mboten mriki ta, Bapak?
nembe sibuk kuliah kita ya. Oh alah nggih Paling nyusul men. Ajeng kuliah S2 nggih. Nggih. Wis. Tak tunggakke lancar. Amin. Wis wong tuwa ditunggakke kaya wagu ya. Ora apa-apa. Wah, jan wis. Niki Bapak Ibu nganu mireng swanten kula mboten. Mireng to nggih? Mboten terganggu kalian ketoprak nika to nggih? Mboten nggih. Nek mboten nggih dibacutke. Nggih. Siap. Wes wingkian kelana goleki si bodang jana iba bunga tiku nyanding bisa dadi tamba Jumbuh karo swasana. Nggih. Heeh. Ana Mbak Tatin nyanding bisa dadi Tamba. Tombo rasa lungrah, rasa kesel. Wah. Nggih mugi-mugi ya Mas, Amin. nek malah tambah kesel ya. Ning dengan wangsit gumelar. Wangsit gumelar. Alah ya nom-nom kabeh ya Mas. Oh, Jan, ya. nom-nom. Bagus-bagus Jan, kabeh. Ora kaya ngene bapakmu ya. Bilang nggih benten pun beda urusan. Wani aku nek karo kowe. Wis iki yogane karo sindane prea-prei tak gawa ae tapi ya cah. Lah nggih, makasih ya Mas. Wis di gendeng bapak jenengan prei yo tetep digawa. Lah, Ngono nggih, ya. toh. Pokoke endi sing payu ngono ya Mas. Saiki kula karo kanca-kancamu saiki kula. Ditinggali umroh terus anggar bulan-bulan semedo bingung ngarepe dhewe. Sampun berangkat? Dereng. Oh, dereng. Nah, bulan Iya. depan. Mugi-mugi lancar nggih Mas. Selamat Amin. dumugi griya malih. Amin. Nggih. Menika sampun bawanipun. Nggih, bacutke. Siap. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mitir anggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi.
dibarengan Wasit Gembar ana Mbak Tatin. Iki lho bocahe. Oke, baik. Lho niku garap cara anyar Wangsit Gumelar ngono lho. Oh. Heeh, dadi Tapi kok marahi nganu ya? gonge iki goyange ora ngene, gonge nganggo rasa. Mas ki lho ya. Iki mau arep tak iki kok ora iso. Dadi carane anu ki dadi kagok ngono lho, Mas. Arep ngompake, ya to. Neng neng neng. Ayo latihan goyang sih. Neng. Lho kok ora pas? Kudune kan tambahi ngono to, Mas. Oh, ya. Nah. Panjene sing ngedram iki njaluk. Mas mbok gawe legaku ngono ngapa to, Mas? Sing ngedram ngapa? Kok nek ora ket mau gawe lega ngono lho, Mas. Lah kudune piye nek Lah iki mah lega? kudune neng nong neng nong. Tadadang ngono pamane. Tadadang. Lah iki mau aku tak kira jek ana sebelane entek. Lah iki bacut obah lho, Mas. Apane sing obah? Ya kabeh. Oh kabeh. Maksudnya arep piye? Arep ngopo? Ora mung takon kok. Wong ketno ya obah kabeh kok. Jenengan obah apa ora? Ora mung sikil kuthok sing obah. Ora iso obah, Mas? Iso lah. Iso lah. Wah, jan. Menika sampun napa jenenge nek wau manuk podang kuning. Kok manuk? Ayo jenenge manuk to podang kuning ya, Mas? Judule niku lho podang. Judule podang kuning manuk. Cocok kali kahanan Kanan? sunat. Sunat. Lah niku. Iya bener sing disunat kan ya kuine to, Mas. Lah podang kuninge niku. Ya podang kuninge alias manuke. Enggak guyung apa ta? Mboten. Oh, ya Anu Mbak padha-padha. Tatin. Nggih? Niki kan nganu napa jaranmu grundungake. Coba sampean nuturi kali Dek Faris. Carane ben dadi anak soleh. Bakti karo wong tuwa niku pripun? Ngoten lho, sampean sing tuwa to. Sing tuwa ning aku ki ya aku ya urung berbakti ki, Mas. Dadi ya intine nek menek sebagai bocah ki ya siji manut karo wong tuwa. Nggih. Dadi nek apa wong tuane sing ngendika ya nek iso dilakoni ngono lho, Mas. Kaya jenengan ki manut karo bapak ibune. Jenengan ki mbiyen ketoke supitan aku ya mara lho. Napa nggih? Lah kan supitan iya to. Iki kok aku ana Ngapa? ayo lekas munggah iki. Aku kon
pitutur iki aku ora iso. Sing iso sing nutur iki Sing lanang kudune kok ya, sing disunat kok ya. Padha-padha sing disunat. Lah aku ora ngerti nek wong lanang. Selamat malam. Malam sepurane iki mau nulungi truk kepetel barang ya aku. Kok iso? Suh, iki mau watune tak bongkari langsung wis aja liwat ndok londo balik meneh rono-rono terus kono watu kuwet-kuwet tak usungi watune blak. Tangane. Musungi kok kono sing dicaprak-caprak. Praktekno bongkar watu. Terus tak pondongi rene. Terus truk tak geret ana nggon semarang sithik truk bane geblegong langsung tak ganjeli untuku wis. Sing penting aku iso ndang tekon kene ketemu karo seliramu. Kangen aku. Aku enggak mau ah. Loh, kok ora gelem sebabnya apa, Mbak Tatin? Dia udah menyakiti. Kamu sudah ingkar janji. Kamu udah mau datang jam berapa? Sekarang sudah jam berapa? Malaikat Jibril mengatakan, Apa? Sik, apa kowe ngerti malaikat Jibril sing ngendika kok ora? Lho. Alon-alon waton kelakon. Dadi awake dhewe sing penting selamat. Apa ana jenenge wong cilaka tulisan ning kalender kan gak ana to, Nduk. Tapi kamu sudah mengingkari janji sama aku. Santai manuke tetep tak gawa ya. Manuk yang mana? Kan tadi ada yang di sana tak irim mureng. Piyai kene nek urung podang kuning ki surung. Lah aku sudah muni loh manuknya. Nganggo manuke sapa mau? Manuke Mas Dalang iki sing tak nggo. Podang kuning apa ora? Ngunangmu apa tuh Mas? Mau Podang Manuk cangak kuwi, manuk cangak kuwi. Manuk cangak iki manuk apa? Manuk rada dawa iku lho senengane iwak. Senengane iwak iki jenenge manuk cangak. Ngono. Wabil khusus sing kagungan kersa. Menika Pak Agus kalian Bu Titis. Nah, nalika sing gadah uni menika Mbah Sujono, Bu. Oh, nggih. Mbah Curiga. Iki mau bar Mbah Curiga. Mbah Curiga maksudnya? Sujono ki apa ora curiga to? Oh iya. Nah, mangkane. Tapi kan ya Mbah Sujono jangan curiga Iya, dong. makane spesial untuk yang disunat ya, semoga. Yang mana? Ya anggere sing isih rondok ngene-ngene ya. Sunat saiki penak lho, Nduk. Lah penake? Bar sunat buntel kres iso mulih bal-balan mangan iwak oleh. Zaman biyen. Zamane sapa jenengan? Zamane Pak Anedik Atif iki. Atep. Sunate di pangku mbahe. Terus? Ngerti apa ora jajal? Piye? Pangku mbahe set terus pucuke dicekel calak ae. Pucuk endi? Piye cah iki nek jelasno. Lah piye, Om? Aku kan nggak tahu. Pucuk yang mana? Iki lho, iki nggon pucuk iki ndek biyen kan ra ngene. Nah, Iki ra ono pucuke no kok. Menggok. Pucuk sing endi to, Mas? Lah kira ana jolane kok sing ngerti kok. Pucuk apa? Piye nek jelasno cah. Nyilai manuk ndhe. Manuke sapa? Maksudnya pucuke dicekel langsung calak. Endi? Manuke iki endi? Piye cah iki? Endi? Manuk umpamane iki manuk. Terus aja cekel tenan lho nek plengakan iki. Iki maksudnya piye plengakan? Manuk cekel set, calake langsung disebul set, dipati rasa, disuntik jus. Sing disuntik bagian ngendi? Ya pucuke neh. Pucuke iki endi Ya. iki? Iya pucuk iki lho. Iki lho ndek biyen kan ora ngene, biyen. Biyen ora ngene. Terus iku mau barang ketok lagi di Allahumma sholli ala Muhammad diiris kres. Sing diiris manuke. Yo manuke mbae. Piye to? Duh, cah iki yo manuke sing sunat terus biyen iki. Maksud to, nek iki kan ngene, iki umpamane manuk aku tau weruh ndek cah cilik. Ngene, ayo ning telonan kok tak dudohi sing asli. Telonan barang itu. Ora percaya lho. Kok sik ta, kok dadak dicengake iki piye? Aduh, ngene lho, ndase gen ketok maksude iki piye cahku? Manuke ana ndase. Iya, ayo ning telonanku langsung cekel wiwi. Ya maksudnya iki kok terus sunat, terus langsung dikei SA. SA ngerti ora? Apa kuwi SA? Sing koyo rinso kae diwur-wurno ndase kuwi. Biyen Ngerti Wong ta? lawas tenan. Ora ngerti ya. wong lawas wong aku barenge pakmu kok le. Oh, terus Iya terus lagi mulai dikei rinso. kok rinso. Lah kuwi mau SA. SA. Wong awakmu wis tau nganggo tau urung kok ora arti lho. Lah aku kan prosesnya nggak tahu, Nah. tahu-tahu sudah begitu. Nah, dikei SA terus lagi mulai, calake mulai bocah tangisan ditipasi. Bayu, aku tahu sing nipasi keturun, aku ya keturun toange dilubung laler ijo. Tahu. Manuke. Gayamu tekhi. Lah apa, Om?
Sapa sing hi mau? Nek wis ditangan masamu. Ngapa piye? Gayane nek iyalah alah takok Indri le. Iki manten anyar kok ya. Alah tenan iki ta. Saiki Indri nek ape bobok mbiyen bobok langsung set ngono. Bareng saiki kagungan kersa. Angger mlebu kamar bleng langsung ndase ndi ndase Masa ngono sih golek iya lah wong garwane Mbak Indri senengane iki nek sare kan ditutupi bantal to ngene Digudang sik ngono ya. ditutupi bantal ndase ndi ndase Oh, ngono, nah ndase. makanya butuh perjuangan dan proses wong urip ora langsung mlayu ora langsung dadi penak iki ora nanging proses dari kecil kita harus bisa bagaimana menjadi anak yang baik ibu mana yang tidak menyayangi anak wong urip sing penting aja lali asal usule nah mergo wong urip iku kudu nulat sarira hang rasa wani Asal usule saka? aja lali asal usule Piye Om? Asal usule piye? Sik mau piye? Asal usul. aja lali saka asal usule lah wi Kok tangane tekan nggon aku ya, lah Mas. biyen aku ya tau liwat kono kok Lah nek kan udu nggon aku. nek kepengin ya ayo Kok jo asal usule kok jo tekan nggon aku. menungso nek wis dikene kaya ngene kudune matur suwun marang wong Wong tuwa. tuwa sansaya wong tuwa wedok Wedok, Sebabe ibu. wong tuwa wedok kaya Bathara utawa Gusti kang katon lho awake dhewe digula wentah bapak sing nyukupi kebutuhan ngono saiki wis gedhe ndase ketok ayo lho penak ta Endi aku enggak tahu ndasmu. kong ning telonan ya Iki wis petengane iki lho ya aku wis ketika aku sebelok. Salahe kok ora kanca. Kita tuh sebelum kita naik panggung Mas Awang kan ngerti nek jam 10:30 ki wis limbukan ngono lho. Mulane nek napa job ki rasa pirang-pirang. iki mau ora apa-apa wong ana terkepetel ngene. Terus kok ngapa? Awakmu iki masih purik tetep ayu. Wong ayu ngentut to ya ayu. masa ngono to? Jenenge ngentut ya mambu ora ayu. Ora apa-apa wong aku seneng adahe kok. Maksudnya apa? Kok tak WA yuk do medhil. Jol. Si. Kaget aku. Kok nek aku di piye to mau? Iya, piye? Wis aku tak imbe 50 kok iso. Nek tangane dhewe ya ora Ya, ora apa-apa. apa-apa. Ora iki ngene Jol. Iki mau enten layang pamundutan saka sing Mengko gati. mengko gati iki mau podang kuning pun dipinangkani. Nah. Iki caping Gunung Jengleng sing wajib nomor 1 dhewe caping Gunung Jengleng iki. Jol. Cocok kawit aku kadroh mbiyen ya cah aping gunung ae. Lho, kowe iki melu kadro. Lho aku mbiyen ora doyan iwak asu, Mas. Lho. Mergo kumpul aku piyai-piyai luhur. Biyen ra doyan iwak asu. Ngantek saiki yo gak doyan. lho. Saiki ora doyan. Iya, wis Doyane apa urusan? iwak selira. Padha Kowe ae. wis seliro iki apa? Nyambik. Cara nggone jenengan ki nyambik. Nyambik iki apa aku? Ah, mau lho sing ndase diketoki lho nyambik. Oh, manuk. Iya. Ngene lho. Nyambik adalah Selira ku anakan boyo. Anakan boyo anggere mlayu karo melet-melet tertingene anu garangan. Ya iki ya persis garangan wis yani ra wis ngono. Garangan. Ya. Tapi mlakune ngene-ngene karo melet-melet ngene. Sik ta, kok sik ta. Iki ya ngene-ngene ya kena ning kok arep marani. Lho ana selira kok ngene ya ora ana selira ya ngene to. Ya, tapi aku wedi lho. Ora usah. Aja kon nek tekan nggon aku. Lah nggonmu irekno. Bingung to, inggirno. Oh, inggir. Caping gunung nggih, Mas. Nggih, caping Gunung Jengleng wah iku wajib Mumpung ana Mbak Tatin. Mumpung ana Mbak Tatin. Ayo, kapan meneh dek Mbak Tatin? Baiyo. Apa? Apa aja? Kenapa? Bojoku nek macak kok reso kaya awakmu to. Lah piye macake dadi apa? Iki gelungan nek mlaku malah mundur. Aku kok iso? Ambo wong ki ambo. Kok kabutan gelungan. Lah mulane sesuk takon sinau. Oh alah. Ben ayu kaya Mbak Tatin. Ayu luar itu nggak penting. Yang penting ayu di dalam. Coba dong lihat dalamnya. Kocok lihat dalam. Ora ono Mbak Tatin. Ya. Nadianto maju lagi nek ning dhuwur panggung sana nggodho-nggodho sinden-sinden gitu. Itu cuman profesionalitas. Kula seksine para penonton. Oh iki lho. Wah niku tau ngerti lho tenan niki bojo sing patut diacungi jempol. Niki kok tau ngerti Om Julang niku teng pundi-pundi dalan nang jero mall. Wah, mlaku-mlaku bojone digandeng, mlebu ning toko tas digandeng. Romantis. Romantis
romantis nanti ning swalayan digandeng, ning digandeng. Kuwi contoh bojo sing romantis. Top sampean. Iku ora perkara romantis. Lah apa? Ha bojoku nek tak culno njukuki sembarang dengah lho. Tak kira ya romantis nanti digandeng ngono lho. Aku dijak buah goncekane wegah. Lah, Aku goncekne bojoku lah piyayi kene ngerti to? Lah apa? Age ape uleman, nggon buah, nggon bales tangga teparu do boncengan. Nyumbang. Ape nyang-nyang nyumbang do goncengan. Aku goncekno bojoku nek ape mek bang ora ngarah tak goncekno. kok iso? Aku tanda tangan wong loro. Iya ding lali aku. Di situ gak iso ya? Lah iya. Caping gunung. Sampai gunung jenggleng. Yeah. Aku yang nembang, kamu yang menjenggleng Oke, ya. oke. Ah, Kuat orang jengleng Mbak ya Tati? kuat no. Masa? Oh, ora Yang dari depan atau belakang? depan dulu nanti terus belakang. Oh iya, berarti ini depan dulu. Ya. Menghadap ke sini. Mama ketok ape seneng aku tenan ya. Alah, kedep arek ngekeki kode. Kodene apa kuwi, Om? Angger ngeten iki wong wedok angger kedep ngeten ngekeki kode. Kodene artinya apa? Seneng. Engko bayaran lho, Jok. Oh. Mas Awang, Dalam. pamane aku dadi bojone Mas Jolang, apa ora roja raja ndekku to, Mas? Lho kok Ngapa jarak rajeng apa? Lah iki anu ibaratnya arek ciuman ngono to, bibire urung tekan nggon aku untune wis gathok rai kuwi. Jangan berprasangka buruk. Dibuktikan dulu, yuk. Tak kira ya ngomong apa kok dibuktikan dulu lah. Aku sudah membayangkan. Lah itu kalau lagi ciuman, kalau yang lainnya gimana ayo? Hales, wong ki mbok aja nyawang rai to. Ning? Wong ganteng elek sing dienggo ya randase kowe. Lah tapi kan kita memandang itu dari wajah dulu baru ke hati, atau? Jos, Iya, Nek. gampang masalah iku iso diatur. Ndas elek nek ape turu buntel kresek. Oh, beres. Terus yang kerusek. Nah, Sa- apa? Anu caping gunung. Oh iya, sudah mau jegek. Iya, wis ngeter aku. Kowe tenan sek kuat ora Om? Lho, Bar lho. benake terkepetel lho. Loh, perkara ngene iki Mas wah lah mumpung ora ana tunggale kok ya. Saben bengi. Piye Om? Bar krungu Mbak Tatin piye? Suarane apik, piyayine ayu. Terus? Nggone wong. Kok karepe Iya, karo kan? ndeke sapa? Ya nggone kancane to. Kok kaya nyawang konang. Awas ya. Angger pas ngene tung ngono lho. Mak aku nek ra pas ra penak lho. Lah ya nggonmu kekamban kok. Kok apane? Diurus lho. Iku ora. Ya jenenge kan konang ya mangan. Oh iya. Ndundang tak dandung tung. Oh. Piye ta? Mati dening aku kowe. Jo tak titani. Mbak Tatin ket mau wis kangen ketoprak karo sampeyan jare krungu ngene iki. Oke, aja kuwatir. Kono ketoprak kene ya Kene ketoprak. lakone apa? Engko lakone dhewe-dhewe. Ayo. Ayo. Yen. Endi kok meng matung tok ora tekan. Jreng. Mas. Jangan Sakit sini-sini lho wong. nek ngono kuwi sakit. Aku dhewe ya sakit kok. Kok ora muni lho. Mas iso ngendang ta ora, Mas? Kene ora iso ngendang pindahane ketoprakan ngono lho. Aja wong ki rombongan kene kok. Lah iya. Yen memajang. Ya. Berarti yang di jalan miring ini ya, Iya, Mas? genten kong. Endi? Oh ini. Bayuh medelan 50 iki. Apa kuwi? Anu kayu, Mbak. Aku pada kayu. Ora kayu jati iki kaya dene atiku tresnane sejati ngono lho. Oh, apa jenenge? Ya. Kono wis guyu. Seneng aku. Saya tau kok ngerti kedistek lho kok iki. Nah iya, wong kene lho kok krungu ya kok kono. Kok diguyu karepe dhewe ra. Tadi awak deprene ya? Ya, ya. Seh. Yen memajang. Ayo Mas. Amang karo. Masuk. Jan.
iso ta ora jane. Mas kok mak klothak iki lho, Mas. Iki sing penyakit iki lho. Tung endi mau wonge? Oh joko. Tung tak dandung ndang kentak. Tung jreng. Jreng. Wong kok ora percaya. Ngopo kuwi? Aku pindah kene. Alah yo. Nah, Apa dadak karo kae? ora. Mbak Eni. Ayo maju, kita lahap. Ah, iki aku apa Kita lahap lho. Kita lawan. Arep nilahan kok lahap. Ya lahap e padha kata lawan iku. Lahap ki makan nih. Ya. Masuk nang ngene dimak. Ora. Digodhog sik yo enak to. Ah digodhog nek kaya ngene iki ya rampuk. Tetep empuk. Mas, sing penak ya. Jreng kembang ya. Kembang. Wae. Basuh. Apa Ah, serius? Guna. Ngopo, Jal? Jeruk Mas gen gak tom-tomen. Wes. Jaya. Jaya endo iki pancen. Semua ada waktunya. Jangan asal nutuk. Kowe karek ngene-ngene tok lha aku. Ya njaluk ayo nganggo irama leh, Bro. Jare masih kuat. Ya kuat to tapi yo nganggo irama ora langsung jreng-jreng terus ngono. Sapa kuwi? Ayo paling ngelokno aku. Aku teko mbok darani maling. Lha iku mau sapa? Ayo. Nek kae bos kok ya. Ayo. Iya. Bose maling maksudnya. Pak Cit. De, sonem cilikno sithik lah. Yo gawean sing urek dhewe to, Jal. Lah yang kono ya pengen meriah kok ya. Pacitan Arwi rombongan iki sing mari elek kowe jebule. Sapa, Jal? Sapa Oh sing liyane on time lho kok mbabas terus ae. Mas Jaya ta? Wong ku mbok elek lah raine gaweane ku lho sing apik. Atosem aja. Jaya iki trek bocah ngono. Wong ora Aku mau ya wis lho, Mas. yo dikonoke. Pateni sisan ngono. Pancene sing ngedram kuwi ya. Panas ya. Cek kuat, Jal. Lho kuat. Wis, ya. Panas repek Mataram, yo. Pane kamu? Sing piye serep? Oh, no ning no Oke. no ning no ndang tung Piye mau tunge piye? ndang tung. Ya. Nganggo tung ngene. Iya to. Nek tunge medun piye? Tung. Jelep. Oh kene jelep. Nek medun jelep, Jal. Ayo, Jamal iki tukang kendang ado-ado lho, kok cepu. Yo. Panas. Panas. Ketoprak barengno, Bro. Oke. Rina wengi anggonku. Kepengin bisa ketemu lan aku bisa kelakon garwa sliramu. Panjenengan menika sinten? Ngertenono.
aku kang duweni wewengkon papan kene wong ayu. Jal. Heh, kelire rong dikerek iki lho, kelire rong dikerek. Oh iya. Kerek sik. Iya lho, Piye lek ngerek? Kok awakmu tak pek bojo moh mbloya mlayu ngene ya. Lah iki sapa? Aku, Heeh. aku Panji. Panji tengkorak. Aja tengkorak le, Cah. Sapa? Panji, Ngarang le. Panji Doyok. ya oleh. Lah aku sapa? Awakmu Sekar Taji. Nah terus lakone piye? Lakone Sekar Taji dipek bojo Doyok ora gelem. Alasane apa? Ya alasane mergo kurang ganteng. Apik. Gawe lakon dhewe apik. Ya aku kok akhirnya gelem apa ora? Ya ora gelem kok tetep mloya mlayu. Berarti aku kok ora gelem. Ora gelem. Terus aku lungone nanti? Iya. Aja lunga wong rong bar kok. Ora lunga. Berarti nang kene wae. Gelem dadi garwaku wong Iki ayu. sapa mau sapa? Panji Doyok. Oh, terus aku? Moh, Mah. Iki Panji Daya. Panji Doyok. Terus aku mau. Sekar Taji. Oh, terus iki kok piye? Alah, Ya. Wis dikerek. Aja guyon iki kelire wis dikerek, aja guyon. aku bakal ngepek garwa sliramu wong ayu. Ora bisa. Ning aku wis kadung seneng. Lah, Aku wis kadung seneng. apa to? Kok sik to? Iki kok urusin to kok sareng kerogoh lho. Panjenengan kowe iki aku basa apa ora? Ora, Ora. Kowe aja wani-wani karo aku. butuhmu apa? Duit? Emas? Mutiara bakal tak Kok sik kaget aku. Ih! Kowe basa karo ngono ki nek karo wong wadon. ning aku wis kadung seneng. Kadung seneng ya monggo ning aja nek jenenge karo wong wadon ki mbok sing alus. Aja ora aku kudu piye? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Hop. Ngopo ya, Jal? Kene ape tak perkosa, kene tulung-tulung yo tabah mundang-dang ning tak kok mah no. Alah ketoprak dan, Cuk. Kowe iki nonton dramamu iki lho, Jo. Lah kene anggere ape tak perkosa, bet kene kan mah tulung tuh. Lho kok no. Kayak ketoprak dhuwur iki lho. Jo, ketoprak kuwi nek arep ngejak apa jenenge sesek kuwi weluh, tok ngono kuwi. Kodene weluh, mesti sesek. Lah kowe urung weluh kok. Ya urung weluh aku, Cah. Lah iya. Ketoprak iki weluh, tok ngono kuwi. Gelem pun pundhut garwa. Ora. Aku ora sudi karo sliraimu. Mergo aku Apa? angel ceklan. Kok sik to? Mbok alon-alon ngapa lho? Gelem apa ora? Ora. Weluh. Bar weluh njuk ngapa? Ya iki. Lah kok bar weluh meneng wae ora sida ngoyak. Masa weluh. Yo lali aku. Loh. Tiwas Oh alah, gara-gara ngurusi kowe iki malah kucul. Mas Inten Raja Brana. Aku ora butuh Mas Inten Raja. Duit? Ora butuh. Jenenge wong tresna iki thukul mrentul saka atine sing suci, ora mergo saka bondo lan apa-apane. Yen kowe ora gelem tak pek bojo, Arek ngopo? sing mati sapa lek sidane kae? Sing Kok aku ngawur. Iki piye? Sing mati sapa? Kowe timbangan ora gelem tak pek bojo, luwe becik mati kowe. Kosek. Mandek. Iya rungokno. Aku gelem mbok pek bojo. Weluh. Ya apik. Weluh, sesek. Oh, judule ketoprak weluh iki. Nalika semono, nalika digandrung, ora gelem weluh. Tekane Mban Eni nyaosi kopi bendarane. Mban Eni rumangsa ora trima bendaran digodani. Muntap Mban Eni rasane.
gonjak kalih garangan menika. Tulung aku tapi yang ban aku kiket mau dioyak-oyak karo. Kowe sapa kowe? Aku sing duweni panguwasa kene kok garangan rumangsah ayu-ayu dhewe. Mengko dhisik. Mangertenono aku. Endi kuwi mau? Mangertenono kene lho, nek aku wis ngerti sing ngono kuwi kene lho lah. Kok mangerteno? Mangertenono aku kok kene iki nyapa iku senengane moden kok. Iya, aku abdi daleme Gusti Putri. Iki piyong banku. Macem-macem karo Gusti Putri. Sabar. Bob. Wes malah Aku dadi wis roh angger wong wis nganggo roh aku. Wis lho kok kowe Iki lho tak lingkis. kok cincing-cincing kuwi ape model piye kowe? Ape ngajak apa kowe? Romangsamu ki lanang dhewe. Bagus dhewe. Romangsamu rangkiye. Tuman. Terus piyong terus. Sik rol ketoprak cangkeme ditapuki nganggur ta. Profesional. Wes wani karo bendaraku. Gusti Putriku arep gonjak. Ayo diwaneni piyong. Oh, ngajak perang iki. Keprok. Kene tak cekelke. Ya apa lek. Mane ini. Wong wedok tetep wani karo lanang. Iso apa ora, Jol? Oi. Ayo piyong. Yo ngono kuwi yang bener yo. Kapok ora kowe. Syukur kowe. Syukur kowe. Kok awas lho biyong nek dileboni nggonamu. Ya. Ditutup nah. Hati-hati biyong. Hati-hati. Wen ya Allah. Ayo, cus. Ya. Yo kisar terus. Terus ngono kuwi sing marake nganu mati. Ayo. Wis ketoprak sik. Leren aku tak ning kiwan aku. Nek apa? Ngapa kuwi? Lah Sekti Mandraguna nek kono sing diungkret ya kalah le, Bro. Ngono ya. Jol. Kemeng lho masamu. Diuntang-anting ngono model. Kudune yo nganggo teknik. Kalah okol ning ora kurang akal. Lah kowe nganggo teknik, aku nganggo teh gendul. Kok yo nyaru-nyaru. Ayo saiki ditelaske awakmu. Apane? Natya. Ora iso. Wis samban ben lah aku doyan kok. Ayo. Timbangane bendaramu ra gelem ambek awake dhewe. Ora iso. Kok ora iso? Jebul sampean kuwi wis mblenjani janji. Iki demenane anu to sing lamar iki lho. Apa iki sakjane biyong ben iki tau nate karo Iki pacanganku. Allah Welo. kok wani-wani. Bangetan temen lho. Jebul sampean. kowe to. Sepurane Kaya tega mentolo karo aku. sok. Gusti Putri, kula nyuwun. Gusti Putri kula nyuwun Kesek kosek to. Kira yo kowe iki yo mbiyen iki gelem karo kaya ngono kula antar. menika riyen dindemi. Ora ngono. Alah wong mendem atik jute iso nyekeli. Ora ana wong mendem iso nyekeli ku. Wong ayu, Ora sayu-ayunan. wong pesek. Sepurane aku ora ngerti yen kowe iki mau jebul sing dadi emban wong ayu. Aku iki abdi dalem. Wingi daki-daki rayu aku. Nek saiki kaya wani-wanine gonjak karo bendaraku. Iya lho. Aku dudu. Ada aku kuwi. Telek. Nangise ku siji wae. Ngono. Kelone wanita. Apa sing dadi ujaran? Tak sabdake kowe dadi ula. Biyong ben. Iki ulamu lho. Iki kok sesane dadi. Wis dadi ula barang kok iso malah ron. Kok. Kurang ajar ula, kurang ajar. Tak sabdake dadi munyuk kowe. Munyuk kurang ajar. Kene biyong ben. Kene kok kowe iso sekti iso nyadake wong dadi monyok dadi ulah. Banget larane hatiku,
tak sabdake kowe dadi tuma. Dadi Panjake kupingem krungu ta ora? dadi tuma. Nek dadi ula umum kae ana ula. Kethek ana kethek. Munyuk. Lah tuma. Lah kene karek sing nyabdakno. Nyabdakne ngatur. Tuma manggone ning rambut lho. Lah iya ning rambut. Lah rambutmu pirang-pirang nggon aku mbok kei sing ngene. Lah sampean karek milih ning ndi kok? Dadi tuma kathok. Tepuk katon nang ndi? Ya. Kok iso tuma kathok lho. Kathoke sapa? Ya kathokmu. Ya aku gak kathokan. Biung Ben. Kowe iki mbok tenanan kowe iki dadi biung kok mbok Aku isi nyamping. Aku nyamping jare. Oh nganggo Wis katok. damai wae aku engko wong loro, rong dina rene, rong dinane aku engko Karpe teter ya. Gantean yuk seliramu. Panjenengan kersa Gusti Putri. Ya kepepet ra ono liyane anane guriki. Walah, bendarane gragas wae. Bubar ketoprak apa ya. Ra ono liyane lho. Lah iya wong liyane do wedi tak. Jol, wis ketoprake bubar. Nah, Ketopraknya bubar wis nembang-nembang. iya ya. Nadia. Panas udan. Panas udan sing panas. Aku aler gak dimiki ngene iki lho lalinan aku. Eleh. Pengen mimi. Oh iya. Iya mimi ya. Mimi endi? Cik. Oh iki. Apa ngger nyuwun mimi meneh diparingi. Ngono ya Jal ya. Monggo toya petakipun. Ma, aku pengen mimi sing adahe gak ngono. Iya, iki mimi iki sik untuk pembuka. Kok iso mlebu ya? Kok iso mlebu? Mlebu sak untune. Mulane aku gumun kok iso mlebu. Kasare ora karuan. Oh kuning-kuning ki apa iki? Telek. Kok iso? Mangkelno wong ku lho. Sabar, Jal, sabar. Jal. Panas udan. Kok kudu Nadian. Udan panas. Wong loro wis apik-apik. Rukun ya Mas ya. Iya. Panas udan. Heeh. Udan panas. Ambune apek ora karuan. Oh apek ya diambu. Boh ya. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ya. Yo dadi aku iki. Ini mergo telat mau lho, Jal. Awas, dadi. Pawange Bu ini pawange. Yes. Oke dicatat. Yo. Asolo. Lah iya asu lho. Asam aku kopok. Aku mau piye? Asu lho. Mosok ngono. Lah asu podo. Yo asolo kok asu. Kira Aku dadi asu tak kleti. Kok nesu lho nek ora asu kok nesu. Iya gak resida aku. Yo. Apa mau? Asyuk lho. Ya. Op. Satu bareng. Yeah.
serba penak, bisa loh. penak. Aku Apik jadi tenan. jatuh cinta sama kamu loh. Kamu serba bisa, papa bisa. Jatuh cinta Aku mergo masih jogetmu, kurang, Jal. Mas. Lagi mas ya. Mas dolan saya napa sae? Sae. Malih napa mboten? Malih. Ayo malih. Iya. Iya. Iki tadi apa iki? Kok ya pindah. Wis. Gimana? Wis. Sabar toh ya, Mas. Kowe karek gentung kono tok. Lah kene lho Mataku molak-malik. tabuhane penak lho Mas. Penak apane? Penak banget loh pancen. Kono penak terus. Wah. Gimana masih kuat? Ora. Ya Allah, aja nesu-nesu ngono kuwi. Lah apa Bu Eni nesu-nesu? Nek nesu lho untuk tok. Ora. Piye Om nek nesu? Ora. Aja mingkem kok ndak le ambekan angel. Mangapa ora apa-apa. Kowe kok wedi. Barongan iki nganggo irama. Irama. Dadi ora getak-tok. Iku lho semarai. Sesuk aja jak cah iku nek prei. Ya nek prai ora dijak ta ya. Oh iya. Mbok penging melu sapa? Mas Awang. Mas Awang. Sesuk aja jak Mas Awang ngono. Iya, sesuk aja jak Mas Awang. Gak melu dia melu Pak Ikit sesuk. Gak melu tanggapan dhewe. Ya wis nek ngono aku sesuk tak melok Pak Igit. Nadyan. Oh, kendangnya tak balekno kok saya kira nabuh. Lah iso kedae Men. genjonge nabuhe piye, Jal? Alah, ape mbok tabuh kowe ora. Lho cek siji wae lho. Sijine urung aja. Sing kenep to. Bocah rek do ngene cah. Pesake ya wis ora iso. Balik. Kuwalik. Balik. Wale terus aja. Diteke. Wes ngono. Bocah kok rewel mbah. Ora seneng nek aku makmur iki to. Ancene. Ayo sayang terus ke. Sayang jare. Yo kabeh disayang. Iya. Nah, Nadyan wadon sarepta Manggang lanang. Minum maneh banyu bening. Piye, Jal? Isih kuat ora, Jal? kuat. Ya. Bocah-bocah istimewa. Kok iso? Apa meneh tampil ning gone gereja kene beh Ngopo? kompak. Kompak Mas Awang. Bocah. Kok gereja ya ndi? Dukuane gereja. Dikuane gereja desane Sendang Mulya. ngono ta. Arahe ngiri nek kok sulang. Oh, ngiri terus ya. Kowe ini mbok teko sindiran kok yo ngiri terus saya. Ngiri terus saya ngono. Iya, Desa ya. Ya, Yo. Capek gunung, ayo Jal. ayo ditayupke, Bro. Ndak tak. Ayo. Iya. Yo, Buka capek celuk. gunung. Buka celuk Dek Eni apa Dek Tatin? Dek Eni oleh, Dek Tatin ya oleh. Bu Eni. Yo, Bu Dek Eni oleh, Dek Tatin ya oleh. Malah wong usaha kok ora oleh. Yo. Dek jaman
Matur nuwun Mbak Tatin Bu Eni. Sing, Mbak Tati